Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kula aturaken dumateng Bapak Arifudin Widodo ingkang kula hormati lan kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Kula ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amarga saking sih rahmat lan anugrahanipun kita sedaya tasih diparingi kesehatan sehingga saged gampal wonten ing papan menika kanthi rahayu. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken pidato kaliyan tema pendidikan lan irah-irahan program pendidik. Pendidikan punika minangka parangan ingkang dadi sangat kangge masa depan. Boten bedake priya lan wanita. Kanthi pendidikan kita saged mangertosi kathah perkawis enggal ingkang saderengipun kita mangertosi. Mliginipun wonten ing babagan pasinaon. Pendidikan kita lampahi wiwit alit dumugi remaja. Mirangka belajar tutupi vitamin lan panganan ingkang ngetapi gizi. Mila saking menika Presiden Prabowo Subianto lan Wakil Presiden Gibran Rakabuming ngaturaken program MBG. Program menika dipun adani kanthi tujuan nyepuyung para pelajar supados kebutuhan gisipun saged kasembadan kanthi becik. Lumantar program MBG menika daya dapur MBG kaedah nikaken proses rutin masak dumugi pangepapan kanthi resik, higienis lan selaras kaliyan SOP. Supados bising saking panganan saged kaapit kanthi sae lan migunani tumrap para pelajar. Mekaten sesorah saking kula mugi program menika saged paringi manfaat tumrap ningkatake kesehatan lan semangat sinau para pelajar Indonesia sehingga pendidikan ing Indonesia saged saya maju. Menawi wonten tembung utawi ukara ingkang kirang berat, kula nyuwun pangapunten